Sige.
Thank you.
wis tak anteni lho, Mas. Ora teko. Heeh. Ban bocor. Oh, ban bocor. Baterene lobet. Dadi semurane bukan kok aku nyeleweng rono ora. Aku lurus kok. Oh, lurus. Masukin. Aku sik to, Mas. Biasane sapa to sing disi iki sapa? Yo, yo. Biasane sing disi Mas Otang kok ya. Janjane cewek.
Terus yang penting podo-podo maju. Belum, belum. Lanjut. Yuk, ambekan. Syukur bisa gunung apa sing iki sayon? Tak treni. Tak treni, Pak.